Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala ali washabihi ajmain. Amma ba'du. Kunjuk wonten ngesanipun para pupulin sepuh kasepuan ing idat kita pekten. Kunjuk dumateng ngesanipun para pangarsane agami ingkang dinten dalu tansah sumadhing kitab suci wahyu ilahi minangka kiblating panembah jati ingkang satuhu luhuring budi. Kunjuk wonten ngesanipun panjenengan Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul nami panjenengan Bapak Slapamuji. Punten dalem sewu mbok bilih kula dereng pono babakan lenggah utawi gelar kalengan so gelar dening saestu kula nyuwun lumresih pangaksami. Ingkang satu kawula hormati dumateng sadin Bapak Panewu Kapanewan Kretek miwah jajaranipun ingkang satu hormati iki. Dumateng sanipun Bapak Kapolsek miwah jajaranipun Kapolsek Kretek ingkang sangat kehormati iki. Dumateng sanipun Bapak Dan Ramil Kecamatan Kretek dalasan jajaranipun ingkang sangat kehormati iki. Linanggung dumateng sanipun Bapak Sukamti dalasan Ibu Mariati Sakutra ingkang sangat menghormati. Ugi dumateng ngersanipun Mas Bambang Entertain sangat menghormati ugi. Mas Bambang Arjono ugi Mas Bambang Kismati yang sangat menghormati ugi. Ugi dumateng ngersanipun sesepuh Paguyuban Dono Wiromo niki Ibu Wakinah ingkang sangat menghormati. Dalasan Pamong Pamomong Dono Wiromo Rektor Tunggal dan panjenengan Bapak Wisnu Giono ingkang sangat kula hormati ugi. Mugi kepareng kawula munggal pangantikan sartawis so marak wonten ngasuman sami tanpa tinimbalan lan gawit saking keparengipun Bapak Ibu panitia kula ingkang pinatus supados nderekaken lamaing adicara kalengan dalu menika. Nanging panjenengan Ibu Wakinah minggo sesepuh Paguyuban Orjen Tunggal Dono Wiromo kepareng ngawontenaken pahargyan sak utawis kagem mahargya dinten Hari Pendidikan Nasional. Namung sadiripun mugi kepareng kawula dherekaken ngaturaken rasa syukur wonten ngestul Gusti ingkang mau kawasa awit saking sehilasanipun ingkang rumintah dumateng panstuyu dalasan kula lumeber sagung kaludasi saengga ing wonten ing dalem menika kula sami pinarengaken kempal manunggal wonten papan iki kanthi pinayungan kalujengan kasantosan lering sami kula. Salawijengipun salam sosrat mugi kunjuk katun katur wonten junjungan to Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumedhak garwa putra masuk kabehipun ingkang kita antantu samangke wonten jamil akhir. Sinawung rasuka lan syukur ingajeng mugi kepareng kawula tumiten ngaturaken menggah rantaman ing adicara ingkang sampun karipta dening Toyo panitia ingkang wonten ing salebeting adicara mahargya dinten Hari Hardiknas kalangan dalem menika. Dinar buku adicara ingkang angka setunggal naniki lagu Indonesia Raya kalajengaken angka kalih kumandanging Mars Projo Taman Sari menggah angka tiga Mars 2 Mei utawi
lagu Hari Pendidikan. Sak paripunaning Mars 2 Mei semangke tumunten kasambet beksan gambyong ingkang semangke kasuwanaken badhipun ayahi panjenipun Ibu Sumaryati SPD lajeng Dr. Anda Ibu Sukarni lajeng Ibu Sudarmiati SPD. Semangke sampun jaga ngaturaken beksan gambyong wonten ngesaben sagung poronga. Dugap ati coro ingkang angka gangsal niki pambak Kyarjo panun saking sesepuh pagipan Dono Wiromo ingkang semangke kasuwanaken berkah panjenengan Bapak Wisnu Giono. Dugap ati coro ingkang salajengipun niki pamedhar sabda ingkang semangke kasuwanaken berkah panjenengan Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Wonten ingkang angka kalih semangke sabda pangandikan saking panjenengan Bapak Panewu Kapanewon Kretek kalajengaken semangke nanti Bapak Panewu Kapanewon Kretek nyuwun pangapunten sangat tesih ketentu kados kolom ben. Panjenengan Bapak Cahya Widodo sarjana ses. Ingin adicara salajengipun monco warni kalajengaken adicara ingkang angka 8 nggih panutup. Mekaten megah rantaman adicara wonten kalangan dalu menika ingkang sampun karepto dening daya panitia. Mugi kepareng panjenengan Bapak Ibu lan kula sami kalau dherekaken nami kawiraning kondo kanthi lumebet adicara ingkang angka setunggal nanggi atur pambuka. Dumateng sagung para bundher lan kula sami suwai kula dherekaken ngaturaken rasa syukur wonten kasedayan Gusti Maha Kuwasa. Saya nyuwun mugi semangke lampahing adicara purwa maju dumugi kawasana saged mampah kanthi wilujeng lestantun ing sami kula. Dumateng sagung polonggah ingkang ngrasuk agami non muslim kalau sumangaken wonten ingkang ngrasuk agami muslim kalau dherekaken kanthi ngaturaken lawat basmalah sesarengan kalau dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Mekaten lan matur nuwun sanget mugi semangke saged mahanani lampahing adicara lekas ing pungkas saged mampah kanthi wilujeng. Dunggap adicara ingkang salajengipun nanege kumandangipun lagu Kebangsaan Indonesia Raya dumateng sagung tamu kasun jumeneng saking palengan sautawis dumateng Bapak Ibu Dono Wiromo mugi kebareng jumeneng jejer sak ngajeng dekorasi masing aler berkatan mbok beli mboten cekapi dipun damel tigang sap kasun dan berdiri sikap sempurna.
silakan duduk kembali. Selanjutnya lagu Mars Projo Taman Sari. Selanjutnya harus dari pendidikan atau 2B. Sagung berpundel bawa tamu ikan binatang ikal licinnya. Mungkin kepada acara kali sengaja kan diaturakan beksan kambion. Ingin semakin bagi pun selirani bagi pun ibu Sumariati sarjana pendidikan. Mungkin ibu Dr. Anda Sukarni. Ingin ngotiko ibu Sudarmiati sarjana pendidikan. Bila sambun sama Tengati, Buki Mas Bambang Mas Janto kepareng Merati Tisaken Mudah Sampai sepun Kita makan kalian Beksan
Kita aturaken kepanun dumateng Ibu Sumaryati, Ibu Sukarni, terusan Ibu Sutarmi. Ingin sabun kepareng aturaken beksan gambyong, ana wis saged sangsaya regeng wonten ing kerengan dalem niku. Sagung para pemulen, mugi kepareng adicara kawula lajengaken. Kanthi ngaturaken adicara ing angka gangsalan niki. Atur pambagyo Harjo so atur wigati saporo saking paguyuban Dono Wiromo Arjen Tunggal semangki nyun bekah panjur Bapak Wisnu Giono mobil sampun samekto gati mugi kepareng jengkar saking pelenggan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kararyon Bapak Ibu ingkang sangat kula hormati. Salam budaya. Matur nuwun. Monggo sareng-sareng kita mujud syukur alhamdulillah sedalem Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala awit kita tansah pinaringan kawilujengan sokasarasan saengga saged nindaki menapa ingkang dados atur panyuwun kula panitia kangge rawuh wonten ing dalu menika. Ing salajengipun menyanipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul ugi ingkang makili Bapak Bagus pinanggih malih Pak Bagus. Panjenenganipun Bapak Panewu Kecamatan Ketek, Bapak Cahyo Widodo Esos MH. Matur nuwun Bapak Kapolsek. Matur nuwun sanget kan Bapak Dan Ramil, Pak Dukuh Genting, Pak Lurah mboten nggih? Mboten. Nggih, Pak Dukuh, nggih. Sewu Bapak sedaya ingkang kula hormati langkung-langkung kagungan dalem Bapak Kandi so Ibu Mariati SPD. Kang sepisan ngaturaken saestu matur nuwun wit rawuhipun logaring penggalih Bapak Sedoyo wonten ing acara pentas seni saking kelompok seni Orden Tunggal Dono Wiromo. Nanti telepon kantoripun pun gerges neng menika pentasipun wonten Genting. Kesanipun Radin. Nggih. Menika. Kang sepisan saestu kula ngaturaken geng panuwun dumateng menyanipun Bapak Kepala Dinas nggih ingkang makili samangke salam kangge Pak Slamet Pamuji Magister Pendidikan Pak Gagus. Nggih. Ingkang sampun kersa paring kerjasama, paring fasilitas sedayanipun dumateng grup Orden Tunggal Dono Wiromo kangge pentas seni wonten ing dalu menika. Saestu mugi-mugi ing samangke menapa ing dados pangajabipun Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul saged maujud iki menika nguri-uri kabudayan Jawi. Yang kali tentu kula aturaken manuwun wasanipun Pak Panewu ingkang sampun kersa paring donga sarujukan sapanunggalipun dhateng kita warga Dono Wiromo wiwit saking nyuwun nomor induk kebudayaan nalika semanten dumugi ing pentas dalu menika. Saya itu kathah lelabetipun Pak Cam, Pak Newu datang grup menika. Datang kesanipun Pak Dan Ramil,
kangge katentremanipun, saestu matur nuwun Pak Kapolsek, saestu nyuwun donganipun mugi-mugi tansah wonten ing katentremaning dalu menika. Tentu dateng Pak Dukuh, te Pak Lurah, menaturaken Pak Lurah, mangke menawi kondur Pak Dukuh, saestu kula sak brayat matur nuwun sanget awit keparengipun kula nderek pentas seni wonten ing genting menika. Inggih sampun pikantuk pasarujukanipun saya menyanyiun Pak Dukuh ugi Pak Lurah ing nalika semanten. Tentu panuwun ugi mboten kesupen dhateng sanesipun Pak Kamdi sak keluarga ingkang marengaken papan menika kangge godraing pesta seni. Mugi-mugi samangke wonten manfaatipun. Dhateng sanesipun Pak Bambang, Pak Bambang, Pak Sudi, Pak Bambang Arjono sak kloron tawe dateng Pak Bambang saged matur nuwun dipun regengaken kanthi kendang sohogong. Wah saestu menika damel regengipun menika Pak, Pak Bagus saranipun saking Dinas Kebudayaan sampun saged kita wujudaken. Inggih menika boten namung urgen kemawon nanging menika dipun tambah kalian kendang kalian gong. Ya sak kamat-kamat konco-konco samingu piyo ula berusaha mugi kanthi nuansa Jawi ngaten samangke saged memetri lan nguriri kabudayan Jawi. Menika bapak pengkang kula aturaken ing panuwun. Kanggo kalih najan menika radi randrat kula sawarga ngaturaken sugeng riyadi sanipun Pak Kepala Dinas Kebudayaan, Pak Camat, Pak Kapolsek ugi, Pak Endan Ramil, Pak Dukuh, Pak Lurah, sedaya lepat nyuwun pangapunten. Mugi samangke ing taun-taun candhaipun wonten kemajenganipun langkung-langkung wonten peningkatan iman kita sedaya. Sae ingkang kalebet agami Islam ugi agami Katolik lan Protestan sanes-sanesipun mugi-mugi wonten peningkatanipun. Ingkang ketiga, wontenipun orjen tunggal, tapi kelompok seni orjen tunggal menika saestunipun minangka papan kangge pendidikan non formal, Pak. Pak Bambang, anu Pak Bagus, iki menika menika anggotanipun wonten 22. Ingkang ingkang di bawah 60 niku namung 3 nek mboten. Sedaya niku di atas 60. Malah menika para wonten ingkang di atas 70. Akan di pendidikan formal non formal ngaten mugi-mugi kadang-kadang kula ing Dono Wirama menika saged sehat selalu. Tentu. Mula malih ingkang nama menyanyi menika ngendikanipun Profesor Hans Strandra bilih nyanyi kuwi iso gawe olahraga. Ngurangi adrenalin, ngurangi tekanan darah tinggi, ngurangi isam lambung. Wah, menika tarifipun Profesor Hans ngendikaken ngaten. Mugi-mugi mangke kanca-kanca ingkang sami latihan nyanyi menika mugi samangke saged sehat, sehat selalu. Yuswanipun lajeng yuswa panjang sedaya anggenipun momong putra wayah saged kasembadan. Mugi pendidikan normal wau wonten saat menika kanca-kanca najan sampun yuswa 70 Pak, Pak Bagus teh Pak Pak Newu. No samno sami mempeng sami nyatet-nyatet Pak. Angger ngalunjur golek neng Google utawa neng YouTube terus ditulis nyati. Kuwi ngopo to Bu? Alah nulis iki nulis lagu-lagu lah. Sami ngapalaken tegesipun encer penggalipun utawi menawa mereka ada gerakan otak. Kula ngeten menika kados dene Bu Sumiyah menika yuswanipun tahun 70 gangsal 79 nggih kelahiran 45. Menika ngapalaken lagune jan wasis sanget. Lah menika Bu Baron nggih garwanipun Pak Baron menika. Lah menika ing antasun ngaten menika wonten pendidikan non formal wonten ing Dono Wirama saestu kita pupuk ugi kangge silaturahim yen es piantun sepuh kabeh. Nek ora ana kegiatan iki njur ketoke kaya ling langut ning menawi wonten kegiatan lajeng sekeca makke Pak Camat anu kadhean budi makke mulai sakit lho
ajeng lejar penggalihipun niku. Nah, dados keberadaan Dono Wiromo ingkang madeg nalika tanggal 18 Februari tahun 2023 menika nggih nembe enggal nggih ngawontenan kegiatan saben dinten Sabtu siang Pak Bagus kangge nguri-uri kabudayan menika Sabtu siang menika tentu sami rawuh kinten-kinten piantun 2023. Piantun 2023 ingkang kula aturaken menawa ingkang di bawah 60 namung menawi mboten 3 gangsal menika dados sedaya hampir ingkang yuswa sampun sepuh penghibur kangge penghibur penggalih menika ing bab menapa Dono Wiromo nggih sampun pun paringi akte menapa nomor induk kebudayaan ya Pak Bagus matur nuwun sanget Pak Bagus. Lajeng ingkang angka 3 kula sak kanca ngawontenaken pepengetan utawi nderek merengeti Hari Pendidikan Nasional 2 Mei. Menika mboten lepas saking panjenenganipun almarhum Ki Hajar Dewantara. Jalaran Ki Hajar Dewantara ageng lelabutanipun. Ki Hajar Dewantara ingkang asma alitipun Raden Mas Suwardi Suryaningrat lajeng bergerak wonten ing bidang politik ngedekaken Indise Partai tahun 13 mboten 12 19 12 nggih wonten ing Indise Partai lajeng damel Taman Siswa tahun 2022 ya 3 Juli 1922 menika mila perjuanganipun ageng sanget tumraping dunia pendidikan. Menapa malih beliau menika tansah berjuang kangge kemerdekaanipun para masyarakat nalika semanten ing nalika dipun jajah Walandi ngawontenaken pendidikan ingkang nama pendidikan wiwit saking Taman Indira, Taman Muda, Taman Dewasa, Taman Madya saha Taman Sarjana. Menika lelabutanipun ugi Pak Ki Hajar utawi Ki Hajar Dewantara menika minangka menteri pengajaran pertama tahun 1902 gangsal. Pramila wiwit lairipun tahun 1809 kalih Mei 1809 dumugi sedanipun tahun 1859 tanggal 26 April 1959 lajeng pinaringan gelar pahlawan nasional tanggal 16 Desember tahun 1959 sakmenika sumare wonten ing Wijayabrata sakidul makam pahlawan Semaki. Mila tansah kita pengerti menapa malih Pak Ki Hajar Dewantara melahirkan satu sistem pendidikan atau sistem among ingkang samdua dipun nggih dening Kementerian Pendidikan. Dados wonten sekolah wonten pun ditemtu wonten seratanipun ingkang nama semboyanipun sistem among nggih menika menapa? Tut Wuri Handayani. Menika hasil karyanipun Ki Hajar Dewantara Tut Wuri Handayani. Nah lengkapipun kan ing ngarso sung tulodo, ing madyo mangun karso, tut wuri handayani. Nah, kanthi agengipun lelabetanipun Ki Hajar Dewantara menika, kita kantun ngeraosaken sekecanipun kangge kemajenganipun pendidikan ing sakmenika. Sakmenika sampun meratah kanca-kanca utawi sedherek-sedherek ingkang sampun lulus dokter kula kinten Pak Newu pratek menawa sampun kathah doktoripun sampun kathah profesoripun mergi menika wonten kemajenganipun dunia pendidikan. Nah kanthi menika kula sak kanca saking Dono Wiromo nderek mangayubagya nderek enyeng kuyung lan nderek bingah sanget wontenipun Hari Pendidikan Nasional menika mugi-mugi bangsa Indonesia menika tansah setunggal negara kesatuan Republik Indonesia ingkang makin maju, makin berkembang
mliginipun wonten ing dunia pendidikan. Kula kinten ngaten wosipun pentas seni menika dados kula aturaken wonten sekawan bab menika wau panuwun. Sawalan najan namung kangge menika nggih panyuwunan pangapunten lajeng keberadaan orkes Orjen Tunggal Dana Wirama kalian menopo sebabipun kita ngawontenaken pepengetan iki menika Hari Pendidikan Nasional. Kadhi menika mugi-mugi samangke putra wayah Bapak Ibu ingkang sampun kagungan wayah saged ngenyami pendidikan ingkang sainggil-inggilipun. Mekaten panyuwun kula. Ing pungkasan saestu kula nyuwun ngersanipun panjenengan Bapak Penewu samangke paring kudhar sabda nyiram dateng organisasi utawi orkes tunggal Orjen Tunggal Dana Wirama nika supados langkung berkembang langkung majeng. No sampun wonten ingkang daftaraken dados anggota malih sampun antri. Sampun kalih likur nanging tesih wonten pilih Pak Bagus niku wonten ingkang daftaraken meh piantun tiga sekawan menika. Nggih. Monggo mangke nyuwun siramanipun saking panjenenganipun Pak Penewu. Satu matur nuwun kangge kalih kasuwun pedhar sabdanipun panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan. Nggih menawi Pak Slamet Pamuji mboten hadir, mboten rawuh, kula nyuwun Pak Bagus minangka wakilipun utawi minangka suling sarira kangge panjenenganipun Pak Slamet Pamuji Magister Pendidikan. Namung samangke sasampun kundur kula nderek titip salam hormat kagem panjenenganipun Pak Slamet Pamuji MPD, mugi-mugi tansah lono anggenipun ngasto minangka PJS ya Pak, pejabat sementara. Nggih, wonten ing Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul. Bebeli ngaten Pak, tentu kathah kekirangan lan kelepatan kula sak kanca anggenipun nyunggoto Bapak Ibu saestu kula nyun lunturing samudraing pangaksama. Katet kewan wasipun kula bali matur nuwun sedayanipun ing samangke mbok bilih sampun purnaning pepanggihan kunturipun nderekaken sugeng rahayu ingkang pinanggih ing samudayanipun mekaten tentu kathah lepat kula nyuwun pamapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Dun sewu anggen kula matur kalian linggih Pak menika tesih dereng. Nuwun matur nuwun nyuwun pangapunten nuwun. Mekaten sagung para bondo lan para sami. Megah atur pangatikan saking Baraya Agung Dana Wirama Orjen Tunggal ingkang dipun sirani panjenengan Bapak Wisnu Giono. Mila kasinggihan menawipun ngetikaken Rama Wisnu setunggal ingkang kawula garis bawahi pilih dumugi yuswa swidak minggah menika mboten wonten ingkang dipun wedeni kejawi upami luwe mboten ajrih mboten gadhah harta nggih mboten ajrih wong sak menika jasa peminjaman dipermudah namun ingkang dipun ajri setunggal sepi pramila tumunten panjenengan Bapak Wisnu Giono ngimpun sinaso penyanyi-penyanyi menika sampun penyanyi-penyanyi jatuh tempo kepara liwat namun semangatipun saestu Rama menika semangat luar biasa saengga saged damel kados mangkaten ketingalipun kados nembe di bawah 50 tahun sak kelebatan. Mekaten saestu sepisan oleh kita aturaken agung panuwun dhumateng panjenengan Bapak Wisnu Giono ingkang sampun kepareng medhar sabda minangka pambagya arjo so atur sapul kati saking Dana Wirama Orjen Tunggal. Dunggap pamedhar sabda salajengipun punten dalem sewu Rama Wisnu kala wau Bapak Nevu sampun bisik-bisik kalau engko nek pas jamku diaturke Pak
dinas wae men babar pisan ngaten. Pramila punten dalem sewu. Kalenggan semangke pamrih satu kalau aturaken wonten sanes Bapak Kepala Dinas Kabudayaan Kabupaten Bantul kalenggan menika ingkang dening panjenengan Bapak Bagus. Bibli sampun sampeto ingati dasar sasana pangantikan kalau aturaken. Nun semoga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Salam budaya, lestari budayaku. Nyuwun sewu dipun ambali nika titipan saking Dinas Kebudayaan. Salam budaya, lestari budayaku. Nggih. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Penewu Kretek. Yang kami hormati Bapak Kapolsek Kretek, Bapak Dan Ramil Kretek, Pak Lurah Tirtomoyo, utawi ingkang amakili, Pak Dukuh Genting, Soho Soibul Bet, Tuan Rumah Pak Kamdi, nggih, langkung-langkung dumateng sesepuh, Dono Wiromo, panjenenganipun Romo Wisnugiono, ingkang kami hormati ugi. Semoga langkung rumiyin kita njaaken ras puji syukur wonten asatelung Allah Subhanahu wa taala kang sampun paring pinten-pinten kenikmatan kesehatan saengga wonten ing titik dalu punika kita panjenengan sami saged pinanggih wonten ing genting menika. Lan wonten ing dalu menika ingkang sepisan nyuwunaken izin pamit panjenenganipun Bapak PLT Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul ingkang titi wayah dinten menika dalu menika ugi wonten ayan sanes wonten penutupan pasar Klangenan wonten Gabusan dados wau nika disebut wonten kula kagem nyekapaken Pak nyuwun ngapunten mangke salamipun badhe kula aturaken Pak nggih ingkang salajengipun saking Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul ngaturaken agungi panuwun ugi ngaturaken apresiasi ingkang sainggil-inggilipun ugi ngaturaken selamat dan sukses dumateng Dono Wiromo paguyuban Dono Wiromo Kretek menika ingkang sampun saged pentas seni dalam rangka Hari Pendidikan Nasional tanggal 2 Mei menika kanthi pangajap sakmangke anggota paguyuban Dono Wiromo menika dados penyemangat nggih Pak nggih dados nyuwun sewu rabuk yuswa dados minjangipun mbok bilih saged tetep sehat terus Pak nggih nggih saged ngedalaken kemampuanipun gustipun wonten ing babagan olah seni mangke saged ngibur warga masyarakat wonten kukupan Kretek sakiwa tengenipun. Lan ingkang pungkasan menika mbok bilih wonten para lur kala riyin menika kanthi ilmu menika hidup akan terasa mudah kanthi agami hidup akan semakin terarah ugi kanthi seni hidup akan lebih indah nggih ngoten lan ugi matur suwun dumateng Pak Bambang Bang Sekesmati, Pak Bambang Suharjono niku rincange Mas kula niku. Ngapunten nggih. Nggih. Lah sampeyan melih matur suwun awit pentas seni wonten ing dalu menika mugi migunani dumateng warga masyarakat wonten ing genting lan sak kukupan sanesipun. Mekaten lan semanten mboten saged kula matur ingkang kata kalau akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Salam budaya lestari budayaku. Matur suwun. Paripurno, Bapak Dasatu, Bapak Bapak Bagus, Minogo Sulis, Sarugo, Seging Bapak Kepala Dinas Kabupaten Bantul.
Sagung perlengkahan pertama studi yang sangat hormati. Pilih kalian menikah saking agengnya ngeras pamatun runso bingai pun panjenengan Bapak Sukamti tersan Ibu Sumaryati. Kemudian ngaturakan ras hormat ingkang arpi daharan ingkang sampun samekta wonten ngerso bersami. Saking panyuwunipun mugi panjenengan sami kepareng resepi pasukatan kanthi martu mati kaning penggalih. Inggo dumugi paripurna ing gati semangki. Ingkang menika mugi kepareng kagem yak sepiring swasana saha nderekaken panjenengan Bapak Ibu ngresepi pasukatan. Badhe kaaturaken hiburan lektun tunggal kang semangki ingkang badhe marak ngarsa wonten Gusti panjenengan sedaya menika panjenenganipun Ibu Tatiana Sulastri Soeharno. Kepareng badhe ngaturaken sekar langgam yen ing tawang ana lintang jangkep kalian bawanipun. Bebeli kalau bau kesikek wonten adicara pracara mangke Bapak Ibu tumuten kaaturaken nyekar sak resengipun. Dumateng sesampun Ibu Tatiana wedal kalau semangat kan. Tangis
Kak Titik. Thank you.
Injih, matur nuwun sanget Ibu Ketua. Wah, luar biasa. Langgam laring gunung. Inggih salajengipun mugi kepareng kawula lajengaken bilih kala wau pracara tasih dering paripurna. Kali menika panjenenganipun Ibu Subaria. Injih, Subaria napa? Singkatan F kula dereng mangertos monggo Bunda Faria wedal kula aturaken ngaturaken lagu Di Bawah Sinar Bulan Purnama. Dumateng Bapak Ibu mugi kepareng nglajengaken anggenipun ngresepi pasugatan sinambi nglaras wonten Mas Keng Bunda Subaria wedal kula aturaken semoga katur.
bawah sinar bulan purnama matur nuwun. Wah, artis ini laris dan ngantek gerok-gerok. Tapi matur nuwun luar biasa merdunya. Punten sewu Bapak Ibu ingkang kepareng marak menika biayanipun luar biasa, suwanten pun powerful, biayanipun gagah inggil, namun sayangnya Joko Melarat. Kita tampilkan Bapak Sutarjo, Joko Melarat. Nyuwun pangapunten dhateng bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sami lenggah. Menika dongipun badhe anu nembang Joko Tuwo ning mboten wonten lagune tadi lagune Joko Melarat niki. Nah, mila nek janipun menika Joko Tuwo wis duwe anak 3. Ning niki lagune nila lain ini Joko Melarat, monggo wilujeng lalehan, monggo Mas Bambang, Joko Melarat Mas. Wait.
Monggo, lajengipun. Luar biasa nggih, kiyak-kiyak mawon. Nggih, matur nuwun, Mas. Ugi matur nuwun dhateng Ibu Wagina Drasan Rama Wisnu menika, kala ben nandhang gerah sak utawis kula telateni saengga saged ngendikan lancar lajeng kula jak sowan teng darme Pak Wisnu. Saengga saged sehat malih kados mekaten. Sinase dereng 100%. Iki ingkang salajengipun ingkang badhe marak wonten kesuwen sami menika panjenenganipun Rama Wisnu Sugiyono. Pramila lenggah kemawon Rama kula aturaken iku. Purune dipun an
tapi nuhuni trahu tomo. Thank you.
ingin badhe marak wonten ngasoban sami panjenipun Ibunda Irah. Wedal so papan kula aturaken. Sebesar mulai aku ingin panun tanpa pami, kau lalu aturakan dua bapak ingin kersaikan jengkar saking papan perenggahan. Saya itu sedaya namun sakit ngaturakan aku ingin panun so ngaturakan sugeng tindak sugeng kondur. Mugi rahayu ingin sami pinanggih. Biar pun di rumah bambu.
Niki saya sampun Bapak Ibu. Mugi kepareng sakderepun kita pukasi setunggal lagu. Namung kula suwun jumeneng wonten sak ngajeng dekorasi menika kagem melantunkan lagu kemesraan. Mulih kula ban sami tetap mesra selamanya. Amin Allahumma amin. Ora apa-apa wis tuwa tetep mesra. Nggih, monggo Bapak Ibu kasun kali sanget Rama lenggayu ora apa-apa Rama. Walah lara urung tak langsungi singkul kan Mbak Riri kok monggo monggo jumeneng pirarak gitu ya. Gak karni nyanyi sairi
Luar biasa. Thank you.